Isu-isu ada wong maringi gedang. Gedang kok yang segini gede. Ini telur cilik iso cilik iso nyelele. Gede lumayan. Dile kok sebagian iki iso ciliki loro iki lho, cilik-cilik. Matur nuwun wis. Linggo ngarep omah karo ngopi diparingi gedang. Matur nuwun. Rasane mesti segere. Gedang digeget bar madang, bar mangan sego tumpang. Terus iki iso cilik-cilik ngene iki. Iso lebih cilik iki. Coba dirasa asin cilik iki malah ya. Kan gede-gede enak sing cilik dhewe ya. Oke. Kira-kira sepet sithik.